Bebantahan bab Sang Sabdo Panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 10 April tahun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 8 ayat 51 tekan ayat 59. Ing kala purwa Sang Sabdo iku ana. Dene Sang Sabdo iku nunggil karo Gusti Allah, sarta Sang Sabdo iku Gusti Allah. Wiwitane panjenengane iku nunggil karo Gusti Allah. Samubarang kabeh dumadine dening Sang Sabdo lan samubarang kang dumadi ora ana sawiji-wijiya kang ora didadekake dening Sang Sabdo. Sang Sabdo kang kadunungan urip sarta urip iku kang dadi pepadhanging manungsa. Monggo sami kapirsani Injil Yohanes bab 1 ayat 1 tekan ayat 4. Blak-blakan marang wong-wong Yahudi kang tansah ndedes panjenengane. Gusti Yesus ing waosan dina iki medharake jati diri dalem minangka Sang Sabdo. Kaya kang kapratelakake minangka kawitan Injil Yohanes ing cecala, Sang Sabdo iki wis ana wiwit sadurunge Bapa Abraham, luwih-luwih sadurunge jagat ana. Ya panjenengane iki kang uga sinebut Sang Kawitan lan Sang Wekasan alias Sang Alfa lan Omega. Panjenengane ngawiti jroning sangkaning kang dumadi sarta mungkasi jroning karya pangadilan pungkasan. Satemene pituturku marang kowe, sadurunge Bapa Abraham dumadi, aku wis ana. Rakete sesambungan antara Gusti Yesus kalawan Gusti Allah kagambarake minangka sesambungan antara anak lan bapa. Rakete sesambungan antara Gusti Yesus kalawan Gusti Allah kagambarake uga minangka kahanan kenal lan mituhu ing dawuh. Perkarane yaiku menawa wong-wong Yahudi tetep padha munjer lan katrem marang panyawang ing tata lair dalam Gusti Yesus kang amung tedhak turune Maria karo Yosef kang panguripane minangka tukang kayu. Rina Sangayawara menawa umur dalem wae durung ana 50 taun lah kok ngaku ketemu Bapa Abraham kang wis seda 100 taun kepungkur. Wong-wong iki ora nyandak lan tansaya ora mudeng rikala Gusti Yesus medhar sabda bab urip rohani bareng panjenengane kang ora ana pungkasane. Jroning kapitayan marang Allah sarta panyawiji sacara rohani marang panjenengane, wong-wong padha tetep urip salawase alias urip langgeng. Nadyan mengkono, wong-wong mau wekasan dadi mudeng menawa ing sesorah iku Gusti Yesus mapakake diri minangka Allah. Ati kang wis tinutup ora ndadekake wong-wong mau sadar mring jati diri dalam Gusti Yesus kang temen-temen Allah kang ejawantah, ananging amung manungsa wantah kang mapakake diri minangka Allah. Mula wong-wong mau padha kepengin bandemi Gusti Yesus nganggo watu. Para tresna pelem kinasih banget ing ora gampang nampa panemu Allah manjalma dadi manungsa. Malah ketuk jaman saiki isih akeh wong kang blas ora bisa nampa menawa Allah kang maha ing sakabehe iku rila dadi manungsa sudra, kaina, kanistra, enggo mati muspra. Ora tinemu ngakal jan ora tinemu ing nalar. Satemene tanpa sih kanugrahan dalam Allah yang Roh Suci, para pendherek dalam Gusti uga ora bakal bisa percaya. Mula prayoga kita tansah nyuwun mringsih pitulungan dalam Allah yang Roh Suci, amri panjenengane tansah maringi kekuatan lan padhang saengga awake dhewe padha kateguhake sinambi awih paneguh marang sapa wae kang kepingin wanuh sacara luwih becik marang pribadi Allah Putra Sang Sabdo. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit kekeran wedharan sabda dalem ing dinten menika. Mugi nurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.